Lho je. Dumateng para kadang sutresna budaya kakung dalah putri kang sami dan rahmatan. Pasugatan solah daripun tari kuda kepang dalah Prabu Celeng Sergi nembe kemawon paripurna saking ngarsa panjenengan. Sapa sing ngarep nyanyi? Eca ya bariki. Menika pasugatan kembali kantor salajengipun saking kawula sak rombongan inggih menika napa Mas Jolodong? Bapak Jawa. Iku punika medalipun tari jaranan Jawa kang dipun tindak dening para putra ayah saking kawula sak rombongan Wandi Budaya. Kurang mila kados pundi babaripun ugi solah kamesan para putra. Kawula sak kanca namung saged ngaturaken sugeng pinerak ingkang sekeca, sugeng amirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Lan ugi boten katalumpen kita sawarga nyuwun donga pangestu mugi anggenipun dening para kadang putra ingkang sae makarya tansah rahayu kalih saking sampikala. Wandi Budaya ngaturaken nuwun. Nuwun. Sugeng dalu Mas Doyo. Sugeng dalu. Nggih, persiapan Mas Doyo nyuwun sewu. Tes keplak rumiyin Mas. Wah, wis dadi. Ayo.
ayo goyang kiri goyang kanan okle okle oke Wandi budaya tok tok langsung jumengglung seru imbalan langsung jumengglung manekar mangungkung kumandang ngebak isa jroning pradesan tok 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 tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung Jopang Glung Wandi budaya langsung jumengglung seru imbalan swarane langsung manekar mangungkung kumandang ngapa isa jroning pradesan tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung suara tongkir ngumandang terus angin tir sesanggaan sautan iramane dasar padang bulan podo lelungguan trokonco gembira nyoto kasengsem atine iki kanca lagune jaranan Jawa ngiringi jogete putra putri aja lali budaya sajroning negeri melestari ngrembaka amigunani yuk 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 ya
Wandi budaya rada rene aja ngadep bae toleh samare disawang kancane aja pikir sing lagi minder alae wong ora tampak Yo maca. Lalamatan nasi angkang kesembangan Beli kapi kato sing podo celok Jumbono rasamu sing podo dulu ya mojok lelakone nang semakin Ojo ngetoh wae toleh samar kancane pikir sing lagi naksir alae awang ora tampak Yo maca. lalamatan nasian kang kesembangan Beli kapi kato sing podo celok Jumbono rasamu sing padha dulu ya mojok lelakone nang semakin ya Awas awas Bajole. Iki carane kok
padha terengginas iki jamune apa man niki jamune sehat lelaki man menika lagu Suminah kula kintunaken kagem bapak kula Bapak Kamto Bulusari matur nuwun Pak rawuhipun okle aku tak lungguh dek nekene wae sinambi nyawang bakule wedang kopine jenengmu sapa aku pesen sacangkir wae gawanen mrene aku pengen nyanding kowe monggo mas tak lateni pilih sing anget panas apa sing legi yen sampeyan ya mas ya tak jenengku Suminah jenengku nanging Dek Suminah sliramu pancene ayu Dek Suminah jogawe bingung atiku mas ya mas sampean baca godhong paraisan aku desa lan kutha dek ya padha wae wong sing penting ya dek ya nyatane atine bakul kopi sing wis akeh pelanggane Suminah cah ayu pengen nyanding salawase
Sebuah atraksi harimau menaiki kuda. Ayo, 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 ayo. Awas, awas, awas. Wah. Awas, ngati-ngati longger. Ya ngono, ya ngono, ya ngono. Ayo ngono. Yo, yo. Piye kowe kok langsung ambruk ngono kuwi mengi piye lho kuwi? Panggone dipilih sing rada garing kabeh yo teles lho Mas. Mas, madhep rene lho Mas. Lho ngapa ngene? Lho disano. Rene lho film iki. Loh, berdua toh, Pak? Yus pasang-pasangan. Pasangan. Aku pasangan iki mergo klambine Padha. sampean padha karo ndi? Dah lah, Klambine iki lho sing padha karo sing ndi? kostume iki warnane padha. Walah, bojomu kuwi ta saiki? Iki sing kaya biasane dadi macan kuwi ta? Iki masih nyeket sapa pegel aku. Tipu acake ketok tuwek Mbah Gogong. Lah yo kan aku karo iki dadi. Sampean karo ndi? Karo iki to berarti. Loh, maksudnya sing nang kene iki lho perangan-perangan, Pak.
Peranganmu karo sapa hari iki? Anu ngene lho, etok-etok iki adewe iki kan prajurit berkuda. Mari ngono perang. Des. Mari ngono ambruk des, hantune masuk lep terus mripate mlilik. Ah, ngene. Oh, lah. Des terus. Lah wong kencing manis malah. Dungane kencing mansu. Tapi pasanganku saiki ndak kereng kok. Wis rada dadi macan kok. Anu Ndak lucu lah kuwi. Iki masih nyeket sapa? Pegel aku. Kok biasane dadi macan lho ya ta. Pak ngene lho Pak. Iki mang sementara ganti. Macane terisolir ya to. Awakmu dadi kuda. Ngono ya Pak ya. Iki wayahe dadi saiki. Aku ndak kereng. Harimaune sing kereng ngono Wis kene, lho. sing kuwi sing dadi sing kuwi sik. Mari ngono dhisik. sampean, ngono ya. Dicontoni dhisik. Ayo ya Pak, dadi Pak. Ayo berangan Mas. Berangkat. Iyo. Iyo. Cek. Maksudane ndi? Nyapa? Ngendi? Iki lho Pak, kaya iki lho Pak. Perang des ya toh. Candak tali gocine teng. Ngono lah. Temu cengle. Motone malek. Sik tak deloke motone malek apa ora? Lah motone malah picek kok, Pak. Lah Ora malek malah picek kok. kuwi ora ning ngono lho kuwi iki. Iki ora iki nyatu ngene iki lek kemasukan dan. Iya, Mripate wis putih, Iya mripate Pak ya. putih. Karo gandengane dhewe-dhewe. Ki mung marahi hantune Iki wis paketan. disisine sik, disisine sik iki. Hah? Disisine kono. Ora usah beneng kene engko lek nyisih dhewe. Kono. Ayo Pak. Jadi jak momongan kena iki. Piye iki? Nah, ini perangan, sabut-sabutan. Nah, sabut. Nah. Gantian. Pasti rai. Mas. Se. Yo. Apa kok malah mlayu ki awakmu ki? Iki yo aja koyo ngono kuwi. Sengaja model. Ora apa-apa lho kuwi mung etok-etok. Eh. Mas kuwi lah mencut etok-etok kuwi. Omongi. Aku ora tau-tau ning ngene iki. Wis sing nyeket sapa iki pegel aku. Sumpah pegel aku sing nyeket sapa iki. Perangan iki kowe wayah pecut-pecutan, pecut tenanan. Aku yo loro kabeh no. Pecut tapi kena sandi. Lah kene nggih. Nah, ngono. Tak omongi. Aku ndak tau-tau ning ngene iki. Lah yo belajar ben iso tampil beda ngono lho. Ya. Anu balane pecutane peh luar tak walet arep. Aja dikenekne ya. Aja dikenekne pas iki mustika ya. Heeh. Yo, musika. Lah. Iki piye to iki? Gantian. Yo. Iki lek perangan wis puas. Iso ndadi aku. Urung Ndadi kok ndang adan. Aku ndak iso dadi. Ya udah tak mai. Dumitku sungkan. Aku biasanya macan kereng ikut jaran Jawa. Si macan sapa yang pegel aku. Dadi ayo.
Ade dadi. Oh dadi yo semayanan ki lho. Ngene lho, Mbah, adewe iki lek dalam memerankan sesuatu ki sembarang kudu iso dadi, ngono lho, Mbah. Ndak iso duitku sungkan. Iki kok enek dempet sungkan iki. Mare tukune ngenyang paling tukune. Lek jane lek mau golek apa ning Shopee wae iki kok sungkan. Ngene lho, Mbah. Paling carane ndak ngene. Lah piye? Memakai cara yang berbeda. Ayo Mas, jajal tapi Mas. Oh carane ngene iki. Ah. Oh. Manu to, dodok. Ah. Piye? Iya, aku piye iki? Adu marep. Wah, adu marep untuk kereng, wajah kereng. Terus piye? Nah, manu to. Ah, sing tenanan. Salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Indomaret, Alfamaret, Alfamidi. Lah yo tak golekne duit tondo Maret barang iki. Aku lagi gede-gede kenan sampai keluar kecuil. Iya yo mending yo sik. Ben iso dadi meneng. Bismillah. Allahumma barik lana fima rojak lakina. Kuwi iki donga apa to Pak Amit? Lah kuwi doa makan ngono. Yo engko medun rono kae lho piringe wis ditata ning kono kae lho. Oke madan. Oh pindah dadi oh. Ayo Mas. Ayo Mas. Dan tak dadi. Hadir. Sik Bil. Iki ketoke kliru sing mlebu iki, Mang. Seto ki mang lek mun jupuk ning ngendi demite ki, Mang? Lah aku pokok arahku rono ngono lho, Pak. Yo rono genah ngujang. Lah kuwi. Aku sosok gawe. Gawe sumpah pegang. Aku kampung Cit. Saman ki sik kemasukan hantu ki lho. Seto iki ceritane ki sik dadi. Aja koyo ngono. Mbah, sik Mbah. Anu, nyun sewu Mbah. Saman medal nggih. Medal. Saman metu. Anu, Oh demit tok gagap ki lho. Ya ora ngono. sama nulu sik Mbah kuwi, Mbah. Iki Piye? Adep rono to demite. iki ora tak mlebu kan metu nah. Iki ora tak mlebu kan metu nah. Sik, saman metu ya, Mbah. Ngesakne bocah iki, Mbah. Iki meng kliru saman uduk kene, kudune ora nang kene, ning nggon liyane ya. Metu ya. Wes. Mari to, Pak. Mari to. Iki bro iki. Iki bro. Loro. Iya, heeh. Gawe. Lek mung blesokne jeruman. Wes ora usah metu tekan sok ben. Iki ora kudu tak jeblo.
Iki golek wis bar tak golek lek ndak temu. Dadi kudu rezekiku. Ngene lho, sampeyan dadi ben koyo kanca-kanca liyane, ngono lho ben ketok kereng. Pasanganku kowe. Aku ki wis dadi. Heeh. Dadi omong. Oh. Dadi. Oh, kala. Tak leboni yo, nek pinggo 20. Koyo emang lho, koyo emang. Ayo. Sing mburi kae lho, kalau mburi kon. Mburi, ndak boleh. Kala sing mburi kae lho. Menika YouTube namine Gogon Channel. Sak lintune YouTuber menika nggih nglayani komedi kethek. Dados ingkang badhe ngersaken monggo. Dilebokne tenan kok ucul lho. Budi, Pak. Gedang, Pak. Gedang. Berarti ngapus. Dadi yo tenanan yo. Iki dadi sing tenanan sih. Oh, dadi tenanan. Ya. Engko mari ngono digambui terus adewe mlebu. Entok, gentian. Iki yo. Yo, dadi tenanan ya. Tenanan sing kereng koyo lek dadi macan ngono kok. Sampeyan biasane macan lek menek-menek to. Biasane macan aku lek makan ndak tau centingan iki. Aku lek centingan Wah, itu sungkan. centinge. Oh, centinge cepet. Dimite sungkan iki. Ora iki macane tak sunat. Sungkan dimite. Aku biasa iki sing nyeket coba dia pegel aku. Iki sok-sok gah aku ngene. Ndak sukses iki. Ndak sukses, sumpah ndak sukses. Wong lek megah api koyo ngene ndak sukses. Nah, ngene to, biasane sampean macan to, dapuke. Biasane lak menek wit gedang. Menek son. Iya to. Terus menek ting, menek pring. Sarehne iki mengjaran. Iya to. Iki. Iki menek lampu lho. Oh ben kesetrum. Ben Ora. kesetrum dia sih. Ora sekete ora enak aku main lampu. Seketane ora enak. Lah iki Seketane ora enak. Ayo Mas ditabui Mas, ayo dadi. Oh, ora enak seketane lampu piye goleke? Nah, iki lho, ayo.
Joko Bagan. Wandi Budaya.
meriah Wande Budaya. Ayo men. No. Persiapan. Alah. Wande Budaya.